rasa sulang negara ngerti meneh bondo donya kowe jaluk sepira bakal diparingi wonten kaca paisan iso tak bali boten pamit lah apa kowe kepengin dadi muridku Werkudara Janaka wis dadi murid kowe dadi murid sing kaping boten pamit lah apa sing kepengin takon jarene ngilmu jaya kawijayan ngilmu kemanden boten panika sami kepareng kula sembadhe matur wonten papan iki prayogi kawedharaken wonten jarene kawon oh yang kaya ngono ya anak Prabu Puntadewa keparengipun bapa badhe nyuwun pamit sumandya badhe mejeraken napa dados syarat lan pepintanipun anak kula dhateng ingkang ngatos paman dulur kula keparengipun bapa nyuwun pamit nggih ngambil kaca paisan nami saking panggeratipun roko kados paman dulu telik sandi koyo ingkang sumadya jurung kumpul dhateng para kadang kula mantau
ampun ngantos kuwatir bilih-bilih wonten bab klentak-klentuk kali jimakan. Pun kakang ing badhe tanggal jawab. Yen kowe mangkon jimas diwu. Kakya tuntutono jimas diakono jowo. Jauh pemantang dengan para putra-putra Pandhawa supaya siya uga tata-tata mbok menawa ana kesanding Brata Bajra sing ngawak. Ana akan jauh para Prabu kepang ingkang rayi badhe pun pamit medal dan raja kaya bocah cilik jimat. Kakang Patih Anggokawana saparipurang pepanggihan bodho kabeh para wadyabala. Purna pangandikan wong agung ngamarta angranggone sabda pandhita rakyat sabda pangucap pandhita teng Ratu Gedhi Pangwacan inanja pratandha sabdane ngalih sepisan rata sak negara sabdane kita sejantan kawulan yayate sok-sok kang puniping datang kena nebek arsa kundur anak daton jengkedak saking proganaku ginarepun ora didalem manggung jadi pemitan Joko Paloro tinon saking mandru ketingal runtung-runtung tindak hero